alamate ana soleh iku papa ba'dani mu'min anut ing syariat kang dihen lisane alos ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Monggo tangan di atas, ayo biar kompak, biar berkeringat. Shallu ala Nabi Muhammad. Alamate ana soleh iku bapa ba'dane mu'min anut ing syariat kang dihen lisane alos ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah. Tanggung jawab
Sofia